Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang saestu kawula hormati para bapak ibu jamaah pengajian Ahad pagi wonten ing klinik DPRD, klinik Pratama Pleret. Saestu ingkang istiqomah rutin tiap Ahad pagi ngawontenaken satunggalipun pepanggihan ingkang mulya lan insyaallah dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ta'lim thalabul ilmi, mugi-mugi saestu langkah lampah kita sedaya tansah pinaringan ugi pinaringan sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala keberkahan ibu nggih, kesahinan minangka investasi utawi tabungan kita kelak sowan ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mugi katurno dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita atu-atu syafaatipun atas dumugi yaumil akhir samangke. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wonten ing enjang menika sejatosipun kula mboten napa nggih istilahipun menika jadwalipun menika pun agem Pak Dr. Tohari. Karena ini menawi keranten wonten acara yang tidak bisa ditinggalkan sehingga tiada rotan akar pun jadi gitu. Ra ono rotan ya tebuk-tebuk. Nggih, ini satu Pak Cito Hari yang akan menyampaikan tentang penguatan ideologi Muhammadiyah. Anake mai mangke rawuh, mangke pun sambung kemawon. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, bilih budaya bersalam menika bijak-bijak menika kita tanggal abang iki. Ning abang iki kok dobel kula niku. Senin yo abang, Selasa yo abang. Menawi Isra Mi'raj niku menawi gawa wonten ing dinten Senin menika bijak-bijak menika. Nggih. Ingkang saestu punika minangka pimentem kita Bapak Ibu sering. Sejarah dalam ajaran agama Islam di mana rutin yang kita lakukan ingkang kita laksanakaken tiap dintenipun kaping gangsal inggih menika nindakaken salat wajib. Nggih, menika perintah salat wajib menika mboten baik-baik. Gitu. Senajan to saestu menawi kita raos wonten ing perilaku menika abot. Sing jenenge salat wajib limang wektu niku sapa-sapa mesti dog-dogane nggih abot. Le ora abot niku rak mergane sudah menjadi kebiasaan. Pun balung susu wonten ing kula lan panjenengan sedaya sampun lumebet wonten ing manah kita menika nek ra nindakake iki ana sesuatu sing ilang. Niku pun panggipun ngoten niku berarti sampun menika sudah menjadi suatu kegemaran, menjadi suatu hobi. Di atas hobi pun menika sudah. Jadi nek umpami kita menika mboten nindakake salat wajib sedinten kaping gangsal kok pisan wae niku kaya dene ana sing ngelekke ten atine awake dhewe. Niku pun estu niku pun. Nah, perintah salat menika kula matur mboten baen-baen keranten menika hubunganipun kalian perintah Isra wa Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila mekaten menika Bapak Ibu sedaya, monggo menika momentum ingkang setunggal tahun sepisan menika diperingati. Menika ora mung diperingati tok. Gitu. Tapi kita ambil bahwa yang namanya sholat itu tidak ada yang sejarah Nabi kan tidak ada dari Nabi Adam hingga Nabi Isa alaihissalam sing langsung diperintahke kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Ingkang langsung ditimbali langsung sampai ke Sidratul Muntaha. Gitu. Menika mboten wonten. Ini apa Kanjeng Nabi kemawon. Itu kalau tidak perintah berat, saya yakin tidak. Dan pada waktu itu kalau tinjauan secara teknologi apapun, yo wong kabeh do maido. Gitu. Nanti Kanjeng Nabi menika diisrokan dan dimi'rajkan dalam waktu hanya sebagian malam kemawon. Zaman menika nggih dereng wonten yang namanya Mio, nggih dereng wonten Vario, nggih dereng wonten gitu. Dereng wonten mobil Avanza nggih dereng wonten gitu, Pajero nggih dereng wonten, bis yo rungono, sepur rungono, motor mabur nggih dereng wonten. Niku kok dalam perjalanan yang begitu cepatnya sehingga wajar ketika Isra wa Mi'raj itu adalah ujian keimanan umat. Ini ujian keimanan umat itu. Jajal kemawon umpami sak dipercaya percayane wong, Kanjeng Nabi Muhammad menika kan terkenal sebagai al-amin, yaitu orang yang dipercaya, yang tidak pernah salah. Ya, yang tidak pernah mengatakan apa ya, ora tau ngapusi. Ora tau ngapusi. Iku sudah terkenal lewat alit panci. Kanjeng Nabi ora tau ngapusi. Maaf, nek cara cerita pewayangane ya Puntadewa. Sing getihe putih nika kula mboten ajeng masalah wayang lho niki. Engko dadi rame meneh gitu. Niki nek cara diwayangke, nek kula nek nang wayang niku mung jupuk saking akhlake kok. Mboten jupuk saking akidahe. Nek saka akhlake kan rata-rata padha nggih. Akhlaknya itu ada yang super bagus, tapi kalau dari sisi akidah tauhid saya tidak ngambil perwayangannya. Tapi kalau dari sisi akhlak, yo koyo Puntadewa niki. Gitu? Wong sing jujur ora tau ngapusi. Nggih. Dan ceritanya Pendhita Durna kan nek Aswatama mati rak digepuk karo dome jenenge ana Gajah Estitama nek jarene Mandaleng niku. Gajah Estitama digepuk karo Werkudara, krungune sang apa Durna niku Aswatama. Ya kabeh ditakoni muni Aswatama, Aswatama iki siji kan. Anak anggir Puntadewa sing tak takon wong sing ora tau keklepretan dosa mergo ngapusi. Ha niki ya critane nek nang pewayangan ya le muni ST iki disireke, tamane diseroke, dadi kraton pun yuswa sepuh lah lajeng ngertine ya Aswatama. Niku cerita. Inilah strategi, inilah strategi Kresna ini bulan Bali. Lah ini adalah istilahipun menika kalau Kanjeng Nabi orang yang sangat jujur, orang yang sangat bisa dipercaya, sabdo pangandikanipun menika mesti nemahi lan ugi saestu ora tau ngapusi ujian umat ketika itu lho, Pak. Umpamanya sakniki ingkang wonten mriki ingkang ora tau ngapusi salah satu pun satu piantun A. Lah kok cerita, Bu? Cerita nek aku mambung iki tekan Jakarta, tekan Surabaya, malah tekan Mekah. Yo bar dono yo saiki wis tekan kene. Niku awake dhewe yo mikir kok ngoten iki. Le menyang nang gawe jam pira iki ana pesawat ora ngoten nggih. Niku senajan to tiyang niku mboten ngapusi. Ora tau ngapusi tetapi mesti ngoten niku. Ujian umat pada waktu itu jajal wong sing do iman kalian Kanjeng Nabi Muhammad itu yo do iman apa mboten? Nah, itu yang pertama kali yang ditanyakan Abu Bakar gitu. Yang bukan pertama, yang pertama kali diceritakan adalah semua jamaah, kemudian Abu Bakar mengatakan walaupun penjenengan itu berbicara lebih dari itu, sayalah orang yang berkata pertama mengatakan bahwa kamu itu benar. Kamu tidak pernah ngapusi. Niki Abu Bakar, sahabat Kanjeng Nabi ingkang saestu sampun ugi dangu mlebet wonten kelompok Islam yang pertama. Ini adalah Abu Bakar itu sehingga terkenal dengan As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq itu artinya orang yang selalu Abu Bakar yang membenarkan. Membenarkan sinten, membenarkan pengendikanipun Rasulullah Muhammad SAW ketika beliau itu di Isra dan Mi'rajkan itu dulu. Rungono, Bu, sing wani istilahipun itu membenarkan kecuali Abu Bakar. Akhirnya kemudian orang-orang lain juga mengikuti. Nabi, karena Nabi melihat dari sejarah-sejarahnya itu, melihat kafilah-kafilah yang berjalan saka dhuwur ku ketok engko nek iki sesuk arep tekan kene ya, cerita sejarahnya secara ringkas ngoten niku. Lah, itulah, Bapak Ibu sedaya, menika Isra wa Mi'raj menika mesti ujian umat, keimanan umat. Kalau kita hanya berbicara masalah yang fisik, kelihatannya engko tidak mungkin, impossible terus niku. Tidak mungkin akan terjadi gitu kan. Belum mekaten, tidak setiap yang napa nggih terjadi dalam ajaran agama Islam itu mesti semua bisa dinalar. Ning ono sing ora iso dinalar bisa terjadi karena itu hal-hal yang menyangkut masalah keimanan. Ibu, Bapak Ibu sedaya. Nggih, terus menika monggo menika Isra wa Mi'raj menika ujian keimanan kita, mengimani wontenipun Kanjeng Nabi anggenipun dipun jalanaken dening Allah, dijalankan, bukan berjalan sendiri, dijalankan oleh Allah. Kalau Allah sudah menjalankan sesuatu, mudah, dunia seisinya, bahkan jagat raya diregem oleh Gusti Allah. Itu Maha Kuasa atas segala sesuatunya. Mudah sekali seperti itu. Nah, kata menika monggo nggak usah ragu-ragu lagi, kok yo koyo ora, koyo yo koyo ora, mesti. Kalau itu pasti dan yakin bahwa itu terjadi. Nggak usah dibuka gitu nggih. Menika keujian bagi kita, dan yang penting adalah hikmah lagi yang diambil dari situ adalah hikmah mengenai sholat tadi, Bapak Ibu sekalian. Keranten saking pentingipun, saking nopo nggih niki tidak bisa melalui malaikat, sehingga malaikat, Allah menyuruh malaikat untuk membawa Kanjeng Nabi menika menghadap ke Nabi, dan itu pada waktu itu mendapatkan perintah untuk sholat lima waktu itu yang sampai dengan saat ini menjadi suatu kewajiban bagi kita, merupakan salah satu syarat apa namanya, rukun rukun Islam dan rukun Islam gitu. Minangka rukun Islam kita, rukun Islam kita, nah, napa minangka orang Islam yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, senajan to menika satunggalipun sifatnya ibadah yang mahdhoh atau ibadah yang langsung berhubungan dengan Allah. Ananging saged kita pendet ugi malih bilih pangibadan-pangibadan kita yang langsung kepada Allah itu harus berdampak kepada nilai sosial, nilai lingkungan. Ya. Aqimis sholat inna sholata tanha anil fahsya. Sesungguhnya sholat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Nah, terus menika senajan to menika kita matur bilih salat menika hubunganipun namung kaliyan Gusti Allah pada waktu dia salat, tetapi nanti dampak dari sholat itu harus ngefek juga cara sakniki. Ngefek itu berdampak kepada diri kita yang kemudian harus merubah perilaku dan sikap kita itu terhadap lingkungan. Jadi kita terus menika semua pangibadan yang sifatnya langsung kepada Allah itu harus berdampak kepada sosial. Ing antawispun salat kala wau. Salat kuwi ya kudu iso mengendalikan diri kita menika saking nindakaken perbuatan ingkang keji lan mungkar. Perbuatan ingkang nista, perbuatan ingkang melanggar syariatipun Gusti Allah. Kudune menika secara normatifipun, aturanipun ku nek wis salat iki kudune ya ora gelem ngeleki wong. Ngeleki niku pripun? Berbuat elek. Saisa-isane wong Islam niku tumindake niku betul-betul nggih napa nggih dibuat sehingga orang lain itu tidak tersakiti dengan kita loh. Saya menika saking ucapan, saya menika saking tumindak ngatos-atos. Gitu. Anggen kita menika sami apa matur ngendika menika ya nek iso niku ya biasa. Ya. Aja nganti natoni wong liya. Guyonan wae iki kudu. Dudu guyonan ingkang napa istilahipun menika guyon parisena, napa-napa istilahipun menika. Iki mboten natoni wong liya. Keranten menika sing jenenge guyonan iki ana sing iso dijak guyon, ana sing ora, iku dadi yang iku terasa nggih. Engko yo nek sakiki istilahnya menika bullying gitu. Engko yo membuli, ada perundungan dan sebagainya. Ini diharapkan jangan sampai terjadi. Belum menika orang Islam yang baik itu ketika keluar dari kata-kata adalah kata-kata yang selalu berhikmah, selalu mengandung keselamatan bagi orang lain. Iki terus kita menika sak sampunipun nindakaken salat menika berupayalah ya, berupayalah dengan sholat itu mengendalikan diri dari ucapan-ucapan kita yang tidak baik. Ya, niki, jadi apa niki nggih. Kemudian juga dari perilaku kita sehari-hari, Bapak Ibu sekalian. Niki juga terkendali dengan sholat. Ya, perilaku kita tuh tidak kita menika yo nek wis kudune sholat iku ngapunten, ketika dia mau tumindak yang tidak baik, entah itu menggur ngapusi, ora gur ngapusi yo ngapusi kok menggur ya, engko tekane yo ngapunten korupsi, engko tekane pemaksaan dan sebagainya, itu harusnya terkontrol dengan sholat. Lho iya yo, aku ki bedino nindakke sholat kok yo ora ngubah perilaku, ora ngubah sikap perbuatanku, berarti menika nyuwun ngapunten salate menika dereng mencapai sampai kepada tujuan salat yang sebenarnya. Agek nindake syariatnya salat kemawon. Nggih, dereng mendhet hikmahnya salat. Lah kudune dipendet tenging hikmahnya salat itu nanti menuntun kita menika supaya menjadi manusia yang sempurna. Hubungannya baik kepada Allah dan juga nanti berdampak bernilai kepada hubungan kepada sosial dan lingkungan. Nah, menika monggo kedhik demi sekedhik, Bapak Ibu sedaya, Bapak Ibu sampun langkung yuswa, sampun ya umurnya sudah di atas saya jauh, berarti pengetahuannya jauh sudah lebih tinggi wonten ing babagan kemasyarakatan. Ananging monggo kita sareng-sareng, Bapak Ibu. Islam itu menunjukkan yang baik. Belum kata kalau saya di dalam hal mungkin organisasi dan sebagainya, monggo kita tunjukkan, karena yang namanya ngapunten, kalau saya itu orang yang menunjukkan saya sebagai pribadi gitu. Tapi saya juga sebagai seorang guru, saya juga sebagai seorang yang berorganisasi di Muhammadiyah, saya juga ngoles nunjuk ini Agus, Agus ki yo kabeh kae guru semeyamo. Jadi nek Agus guru semeyamo nindake ngono kae, semeyamuke yo katut elek. Kok nek aku elek terus engko Muhammadiyah wae karang Muhammadiyah ya katut elek. Yo kula mangke sampiran teng ndi malih kita dadi elek. Mila mekaten menika ternyata seseorang yang apa istilahnya itu menjadi salah satu orang yang ada di sana-sana itu nanti menunjukkan dampak kepada lembaga-lembaga atau instansi-instansi lain. Mila mekaten menika perlu betul-betul, Bapak Ibu sedaya, kehormatan diri kita harus betul-betul dijaga sehingga kita menika sing jenenge kehormatan itu tidak bisa dibeli, Bu nggih. Kula matur nggih, kehormatan itu tidak bisa dibeli, tetapi kehormatan itu betul-betul kita buat, Bapak Ibu. Kita digawe karo awake dhewe. Kehormatan itu kita yang membuat. Ya, pertama juga kalau kita menghormat juga harus menghormat kepada orang lain dan kita berpegang kepada prinsip kebenaran, prinsip akhlak yang baik, semuanya harus baik dan harus baik. Insya Allah kalau kita ini semuanya kita lakukan dengan sebaik mungkin, maka kehormatan itu ada pada diri kita. Yang tidak harus pada pejabat-pejabat yang tinggi, tidak harus pada orang kaya, tidak harus orang yang profesi tinggi yang mendapat kehormatan, betul. Tapi kehormatan itu pada diri kita yang bisa kita ciptakan. Bapak Ibu, kalau hormati, saestu monggo menika kegiatan Akad pagi menika rutin kita laksanakan menika keranten mangke kalau wingi kula derek kegiatan. Harus mubalig Muhammadiyah. Ya, ini saya harapkan nanti Bapak Ibu menika menjadi perintis-perintis wonten ing masjid masing-masing. Ini yang kita harapkan seperti ini. Masjid-masjid kita monggo kita isi. Masjid-masjid kita monggo kegiatan itu kita yang bertanggung jawab. Karena di Korps Mubalig Muhammadiyah itu garapannya tidak hanya yang yuswo sepuh-sepuh, Bapak Ibu. Justru nanti Korps Mubalig Muhammadiyah itu nanti mulai dari anak-anak kita. TPA-nya, kados Pak Adi Gusro menika le dadi guru TPA ini, beliau masih muda, nanti saat ini yes, wis tua ya tetap dadi guru TPA. Karena apa? Itu adalah kader kita. Kader kita. Saya juga kemarin kalau di masjid saya itu karena masa pandemi ya, jadi rodo sempat menika macet. Nah, kemudian ya monggo selaku orang yang penggerak di masjid berkumpul, Bapak Ibu, monggo. Nek biyen niku gurune TPA niku kok nyuwun ngapunten rada dilirwake. Ya. Sakniki nggih nek perlu sakniki monggo bareng-bareng. TPA-nya itu guru-gurunya juga harus diperhatikan, dipikirkan. Nggih, sinten sing mikirke? Nggih jamaah. Jamaah, nggih. Nek jamaah, orang-orang yang kira-kira itu bisa memberikan topangan atau kesejahteraan. Nah, contohnya panjenengan kula niku nggih sawetawis sampun pinten tahun menika saya kumpulkan yang kira-kira menika pemerhati-pemerhati. Dikumpulkan. Gurune ustaz ana pira sing inti? Yo arep dinehi pira? Ayo dibagi karo wong sebenarnya supaya ini apa? TPA-ne menika mangke jalan. Wonten ing wong kok dadak nganggo kaya ngono. Niku wonten, Pak, sik nolak. Ustaz gen kula niku nolak. "Pak, kula mboten mawon, mangke ndak kula mboten ikhlas." Ikhlas itu tidak di situ. Gitu. Panjenengan mikirke ngaji wae. Panjenengan mikirke bocah kuwi supaya aktif melu ngaji, kegiatan TPA bagus. Sik mikirke tiap bulan niku ingkang napa menopang kesejahteraan guru. Wonten piantun pinten dikumpulke, ya ora akeh kok nggih. Mungkin sesasi 30 apa 20.000. Maka alhamdulillah anak-anak kita, para asisten ustad, para ustad itu nggih senajan to yo akeh ning sudah merasa alhamdulillah. Niku, Bapak Ibu sedaya. Ini penting sekali karena itu generasi kita loh, Bapak Ibu. Untuk kemakmuran masjid kita sedaya menika kedah. Nggih, supaya nipun masjid menika mboten sepi. Nggih, anak-anak di masjid itu nek rame remen apa mboten kita? Ya seneng ya susah, Ibu, nggih. Kadang-kadang kula niku ya sok butuh-butuhan jamaah ya. Ana bocah nang masjid rame sedikit damu ae. Nggih, ayo sakniki nek bocah niku yo ana masjid rame akaran bocah gitu. Nggih, ingkang pinter-pinter kemawon anggenipun sami gula wenah putra wonten ing masjid menika supaya nek lare punika remen ten masjid. Kegiatan dibikin menyenangkan sehingga anak-anak kita ini aktif di masjid. Menika dados monggo menika mulai dari TPA yang belum kita pikirkan, Bapak Ibu. Lajeng sinten malih sebagai mikiraken masjid kita menawi boten jamaahipun. Nggih, menika ya. Ah, mungkin saking bantu TPA Pak Abi Gosro menika sampun ugi ada. Tapi kan itu sifatnya juga napa nggih? Hanya setahun atau berapa itu nggih. Nah, ini mungkin dari Lazismu, nah, nanti juga bisa berpikir. Nggih. Lazismu juga nanti akan memikirkan tentang mungkin kesejahteraan yang kemarin saya kebetulan di KMM itu juga mengusulkan agar tidak hanya dari para ustadz, nggih, tetapi juga dari para ustadz-ustadz TPA yang memang belum mendapatkan. Karena ngoten niku wau, Pak, sawane masjid ingkang nyuwun ngapunten pokoke kae sing sok ngaji kae dina kuwi wae, ning nyuwun ngapunten sok didengi ora ya paling setahun pisan nang sarung. Ya nyuwun ngapunten menika monggo ya terketuk hati kita. Orang-orang yang berjihad di jalan Allah seperti itu kalau tidak kita, siapa yang akan memikirkan? Nah, menika Bapak Ibu sedaya, menika kula soalnya yo tau ngalami nggih. Ketika tahun 2000. Atau 2000, 90-an ya, tahun 90-an. Anak-anak itu, oh, alhamdulillah orang. Kulo nggih mboten memikirkan masalah itu, juga tidak dipikirkan. Tetapi saatnya saat menika mboten ngoten menika. Nah, ikhlas yo ikhlas, tapi bagaimana untuk memotivasi baik ustadz maupun anak-anak itu seperti itu. Ini adalah TPA. Yang selanjutnya, insya Allah nanti untuk KMM ini juga akan apa, mengadakan semacam pertemuan rutin yang dilakukan setiap bulan. Ini kebetulan kemarin di Wates Selatan, terus kemarin saya ditunjuk di Panjatan. Di Panjatan lah. Saya siap, insya Allah pagi mangke kita berembuk itu di akad ketiga. Nah, saya kok kebetulan sekali anu, Bapak Ibu sedaya menika gadah satunggalipun pemanggih usulan menika, keranten menika sampun mlebet wonten ing wulan Rejeb, wis kene nggih. 26 mau 27 niku kula pikir lagi. Pun meh ruah Sakban. Gitu, ruah nggih, mulai ruah juga ruah poso. Menika kok saya minta nanti agar KMM ini bisa rawuh, lajeng mangke bisa memperkenalkan diri di Panjatan, sehingga nanti kalau ada masjid-masjid yang kelak menghendaki kultum nopo, ada imam taraweh dan juga isya atau bahkan subuh, kalau memang kondisi memungkinkan itu nanti bisa meminta. Itu artinya ya biar nanti kita bisa gantian ngoten nggih, gantian kados kaya kados kula, Pak Abi kula kan gantian. Nek kula sih adoh-adoh nggih mesake, Bu, umpamane kok kula nanti kula nek sok ten ler sepur nika, ten daerah niku nggih, nek tarawih nggih ampun-ampun, wong kula niku nek buka yo nganti ya ono ku yo tekan kono ngepi jadi sekentekan waktu nggih. Nek ada mungkin ya channel cerak-cerak kemawon ingkang caket-caket menika saged. Nek ado-ado banget yo mesake. Gitu. Terus menika puniki mangke saged Bapak Ibu sedaya, bagi para mubalig sekulon Progo ini yang nanti bisa untuk gantian nggih, memberikan warna yang bagus untuk kegiatan Ramadan. Kita harapkan nanti betul-betul ini sudah kondisi baik nih, Bapak Ibu. Senajan to nggih sak menika muni level-level, tetap kita ini berupaya selalu memohon kehadirat Allah. Level OKM mbok muga-muga saya medun, tidak seganas yang dulu nek ngoten nggih. Lah niki mugi-mugi yo batuk pilek biasa nggih ilang ngoten nggih. Dikatahi yang nggih pun muncul jahe mawon nggih. Ora bedino es mawon niku. Nah, terus lajeng menika mangke insyaallah wonten ing akad ketiga itu kita akan kedatangan kor mubalig dari Kulon Progo, yang mana nanti saya juga berencana untuk mendatangkan para takmir. Takmir yang sepaham dengan kita, sepaham dengan Muhammadiyah atau pelaksanaannya ya nek tarawih ini 11 ngoten wae, Pak ini. 11. Nah, nanti akan saya minta untuk kajian kegiatan ibadah di bulan Ramadan. Kajian kegiatan ibadah di bulan Ramadan, baik itu nanti puasanya, baik itu pelaksanaan sholatnya, sampai kepada yang lain, sehingga nanti dari para takmir dan juga para pemberi kultum itu nanti bisa menyampaikan kepada anggota yang lain. Nah, saya nanti minta kalau tidak salah, karena ini juga agak banyak, nanti mungkin tempatnya di PDHI, Pak Abi, mungkin ya, nanti di PDHI, sehingga nanti bisa apa, mendatangkan dari para takmir. Nah, karena apa, Bapak Ibu setuju, ini ngapunten, memang di dalam berdakwah itu tidak mudah, Bapak Ibu. Senajan to ketoki menika jamaah iki satu podo, tetapi kadang pemahaman pun benten-benten. Kula nyuwun ngapunten, saya ini ya di masjid yang tidak nuansa podo kabeh. Kula niku mung ngomong sih. Nggih, kula riyin salate sing dhewe 23. Ya, 23, 20 dan 3. Tapi kok kula lek kula mendhet ngeten, anggere 8 kok do metu. Anggere 8 kok do metu. Langsung kesempatan kula matur. Niki pripun, Bapak Ibu, kok angger 8 entek, 8 entek, apa malah 8 wae? 8 mawon wae iki enak iki dadi 8 mawon, nah wis. Ning yo muni 8 wae iki ternyata sing pengen 20 yo ngono. Terus ngeten iki ya, sakniki 8 kula damel anu nggih, 4 4 3. Ini sejarah nggih kula, sejarah. Kula damel 4 4 3. Liya dina usul. Kula 8 mboten napa-napa, ning digawe loro-loro. Oh iya, tak nut. Nah iki tak loro-loro, ora suwe kok sing muni loro-loro ki sing ping 20 kok ra melu jamaah. Wah, ya wis berarti iki manut. Misale napa nih, Bapak Ibu? Menawi wonten ing fikih, loro-loro ya ora apa-apa. Papat-papat telu nggih wonten dasar. Jangan ngoten iki. Dadi tidak ada masalah ya. Yang penting iki mau kula matur, itulah dakwah. Itulah menyampaikan pesan itu memang dengan berbagai ragam yang ada, walaupun satu jamaah kita padha, ning kadang-kadang sok beda. Niku pun kedah kita pahami, ampun ngantos ten jamaah niku dadi rame. Ini kita upayakan agar kita ini bisa bersatu dan bersama untuk meramaikan kegiatan kemasjidan kita. Menika mila mekaten samangke wonten ing kegiatan KMM, Kor Mubalig Muhammadiyah Kulon Progo, yang disepuh dening Pak Jamaah menika samangke diantaranya nanti bisa membina dari para takmir dan juga nanti orang-orang penggerak wontenipun masjid. Dan terus mangke mbok menawi alon-alon, Bapak Ibu setuju nggih. Alon-alon. Kita itu sudah tahu. Saya juga tahu kalau begini-begini. Tetapi ketika saya melihat jamaahnya seperti itu, ya ampun dides. Itu pelan, ya toh? Pelan tapi pasti. Ngoten niku. Contoh sing konkret mawon, nggih kula nggih nganggo kunut sik dhewe. Nek suwe-suwe sakniki nggih boten. Bar salat jamaah niku lho wirid seru biyen. Nggih, ning suwe-suwe sakniki nggih boten. Inilah jadi dakwah kita ini harus berjalan terus, ning ojo mandek. Itu lho, terus dilakukan agar nanti ending akhirnya itu sampai pada itu. Sisa kadang-kadang salah niku ora wis ana pencetus ngoten niku ya paham, pencetusnya meninggal ra diteruske, ya niku yo mung mandek tekan ngono kuwi tok. Sehingga napa nggih, kegiatan-kegiatan strategi dakwahnya itu belum sampai kepada final tujuan akhirnya. Ngeten, terus menika monggo ini nanti nggih dengan KMM ini diharapkan niki di bulan Ramadan ini kita ini sholatnya, nggih, baik ibadah puasanya, sholatnya, dan kegiatan amalan lainnya itu biar nanti bisa pas dengan apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu Bapak Ibu sedaya, kados Pak Hari nggih dereng rawuh antos bisa menika, nek mboten napa nggih mugi-mugi saestu Bapak Ibu sedaya monggo nanti menghadapi di bulan Ramadan ini kita siapkan gitu, Bapak Ibu nggih, baik itu persiapan fisik, persiapan mental maupun juga persiapan pribadi, kegiatan kesehatan kita semuanya. Insya Allah kita saged nindakaken kanthi ingkang sak sae-saenipun, Bapak Ibu. Kalau kita sudah senang ya akan didatangnya bulan Ramadan ini dengan kesiapan-kesiapan kita, dengan harapan nanti pada waktu hari-harinya kita ini diberikan kekuatan lahir batin dari Allah Subhanahu wa taala. Kados mekaten ingkang saged kita aturaken wonten ing kesempatan menika, Bapak Ibu sedaya. Menika keranten kala wau niku nggih kula niku matur kalih Pak Abi, kula anu ya Pak, niki terlambat mergane duka, Bu, niku wau dalu niku ben pipa pralon PDAM kula niku jebol, dadi ngocor niku to. Waduh, ha iki piye? Monggo bengi-bengi tak duduk esuk niku wau bar subuh, ning jebule napa kok waktu kabeh bisa ya iki dereng rampung. Mila mekaten menika kacau menika yo ora ono banyu, terus menika nggih karena kemarin sore juga cukup lumayan deras itu nggih dan juga angin. Nah, kita juga perlu waspada dan semoga dijauhkan dari segala musibah dan bara dari Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkung penyuwun ageng pangapunten. Kita pungkasi, akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.